Ketika kita sudah masuk masjid, nah, jadi mulai dari pintu wau matur donga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir li dzunubi waftah li abwaaba rahmatik. Kaki kanan naik, terus dalam masjid melakukan sholat. Fa idza dakhaltal masjid fala tajlis hatta tusalli rakaatain. Ketika panjenengan masuk masjid, jangan sampai duduk kecuali sholat dua rakaat. Nah, selain sholat tahiyatul masjid hukumnya haram lek pancen wis azan. Kedua. Wis. Jadi dalam perintah niki umum, kapan-kapan masuk masjid kok lungguh urung maca, urung salat tahiyat, niku makruh. Kenapa kok makruh? Karena ada larangan dari Rasulullah dengan larangan yang tidak jazim, tapi larangan yang khusus. Khususnya das pundi? Niku Kanjeng Nabi dawuh idza dakhaltal masjid fala tajlis hatta tusalli raka'ataini. Raka'atai tahiyah, jangan sampai engkau dalam masuk masjid duduk sebelum memberi penghormatan kepada Allah Ta'ala, menghormati masjid dengan melakukan sholat dua rakaat. Nah, sholat dua rakaat. Tapi ketika masuk Masjidil Haram dan mengendaki tawaf, sing apik ya tawaf mawon, terus niat sholat rong rakaat, setelahnya tawaf diniati tahiyatul masjid dan tahiyatut dan tawaf. Kalau masuk salah satunya ya oleh ganjaran siji. Yang masuk, yang lainnya sudah masuk. Es. Lah, krono saking kuwate perintah niki. Krono perintah kongkon maca, kongkon salat, gak oleh lungguh, jangan duduk. Niki jenenge khusus, fala tajlis. Jangan duduk. Ini akan sambung dengan larangan lain ketika masjid sholat Jumat sudah diazani. Kita tidak boleh melakukan apapun yang bisa mengganggu konsentrasi mendengarkan khutbah. Termasuk dol tinuku barang gak oleh. Dolanan apa maneh, warung kudu ditutup. Karena dawuh Allah, idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati, wis diadzani di arep Jumat, fas'au ila dzikrillah, kuwi berangkat ngrungokno khutbah, wa dzarul bai', dan tinggalno adol tinuku, tinggalno dulinan dan hal-hal yang bisa mengakibatkan kita ketinggalan Jumat. Fa iza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Golek wis bar, wis budal-budal golek nyambut gawiya ngoten. Wabtaghu min fadlillah, nyambut-nyambut gawiya. Berarti dilihat sangkan niku nyambut gawe niku mboten wajib. Wong perintah Gusti Allah lek wis bar nyambut gawe niki ada perintah setelah larangan, itu dilalanya alal jawaz, mubah. Nah, wis bar ya wis lah nyambut gawe. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Lah, ayat iki diturunaken wa idza ra'au tijaratan aw lahwan faddu. Ilaiha wa tarakuka qaima. Niku permasalahannya digunakan untuk menjawab ketika sedang Kanjeng Nabi sedang khutbah, ada dagangan dari Habasyah, wah, gawa drum band rame-rame, dong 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 dong. Niku lek pokok ana drum bandan kaya ngoten niku ana dagangan datang. Apa yang terjadi? Fa idza ra'au tijaratan aw lahwan, lahwan niku wau deng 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 lahwan. Nah, adi wong sing dulinan-dulinan gene sing manfaate niku wong sing hamqa. Kanjeng Nabi dawuh laulal hamqa la kharabat dunya. Lek ora enek wong kumprung-kumprung kaya ngoten niku dunya sepi, Pak. Nggih. Ora enek bal-balan, sepi. Mulane kudu ana sing kumprung-kumprung ngoten niku enek. Nek macanan ora enek cekak, ora enek nyanyi-nyanyi kaya ngoten, ora ngoten sepi. Mulane laulal hamqa la kharabat dunya, lek ora enek wong kumprung dunya sepi. Tapi kita aja sampai katut kumprung ngoten. Lho, lek ngoten sing kumprung bagaimana? Terus sinten nggih? Wis salam iki mbok dipengi pengi kumprung ora kena. Panggah pasti enek. Niki padha kalih Kanjeng Nabi memerintahkan untuk ngedohi jaluk imaroh, ngedohi dateng jaluk pimpinan. Padahal pimpinan itu wajib. Gak mungkin tidak ada. Nah, gak bisa kita hidup tanpa ana pimpinan dan pemerintahan. Tapi kok Kanjeng Nabi ngelarang kita jaluk jadi pimpinan. Ini kenapa? Wis masih kowe ora jaluk, dipengingo tidak akan pernah tidak ada yang minta, pasti akan rebutan. Betul ya? Nah, ini lho jenenge laulal hamqa la kharabat dunya niku. Nah, kita dikongkon wis lah dijauhno, dipengingo pasti akan ada. Nah, ini kongkon ngalah. Lah, wong sing dipengingae sik rebutan, apa maneh di perintahno. Lho, teng niku lho. Dadi Kanjeng Nabi lek ngitopi ngekei pasang kai hukum barang niku sudah cocok dengan kondisi. Pasti niku. Dan nah, ketika masuk waktu Jumat dan sudah ada azan, tidak boleh azan kedua nih. Nah, azan kedua. Lah, zaman biyen yo sepisan tok, kan saya ten sing asli ini kan azan kedua itu, azan pertama kan tambahan saking pada zaman Nabi, aku zaman sahabat Utsman radhiyallahu anhu. Nah, ketika niku gak oleh sholat. Diopo mawon sing ganggu di dalam khutbah niku haram. Tapi lek gak mutus niku makruh. Kayak haram lek sholat niku haram mergo mutus. Sebab sholat niku harus putus dari mendengarkan sama sekali, konsentrasi menghadap kepada Allah. Tapi lek kayak wiridan, kayak jagongan niku mboten haram. Mergo sik iso ngrungok. Sing ngrungokno lek salat kok ngrungokno, lek salate sing kumprung. Nah, kejaba salate kula lan panjenengan, salate karo iso ngrungokno wong nyanyi karo ngopeng. Nah, lek saliyane salat niku kowe makruh. Karena itu haram melakukan salat, tapi untuk salat tahiyatul masjid diperbolehkan. Makanya bagi orang yang masuk masjid ketika imam sudah berkhutbah, haram melaksanakan sholat kecuali sholat tahiyatul masjid bagi orang yang barusan mas. Kalau sudah di dalam, sudah duduk, haram tahiyatul masjid juga. Bahkan melakukan sholat qodho yang wajib diqodhoni dengan segera, seperti halnya sholat qodho, sholat fardu yang ditinggalkan dengan gegabah, dengan sengaja kan itu wajib diqodhoni dengan segera. Segera itu bahasa Inggrisnya ndang, dang dang, cepat-cepat. Niku haram dilakukan ketika sudah azan yang kedua. Sing oleh guru siji tok niku mawon. Lah, olehnya iku samping oleh niku krono dalam satu sisi larangan, maka tidak diperbolehkan untuk memperpanjang, kudu melakoni singkat padat. Nah, singkat padat itu ada beberapa. Pengertian ana sing ngarani sing penting adnal kamal, paling sempurna, sing minimal sempurna, berarti saka tasbih ya ping 3 ngoten tok, pokoke aja didawakno. Menurut sebagian mengatakan harus ikhtisar yang wajib-wajib tok, ora usah nglakoni kesunatan-kesunatan. Nah, maka permasalahane diperbolehkan krana darurat, padha kalih tiyang dawamul hadas, daim tiyang kanundhane hadas gede, hadas cilik, hadas gede misalnya mampet haid, nanti tayamum gak enek debu, kate wudu gak enek banyu, niki kan salat li hurmatil waqti. Nah, tapi di dalam surat niku kangen maca Quran, karena tidak maca Quran ora sah, sedangkan dia haram maca Quran. Oleh karenanya ketika ada larangan dan perintah berhadapan, didahulukan yang perintah, berarti maca Quran tapi yang wajib tok, til khusus Fatihah. Dia maca surat hukumnya haram lho, ngoten anu. Nah, kalau dalam darurat lain dengan mriku, berarti teng mriki ya boleh melakukan sholat tapi hanya sebatas yang wajib-wajib tok, lebihnya dari wajib tidak boleh. Wah, oh, ibadah ora oleh. Bukan ibadah gak oleh, itu jenenge dudu ibadah. Karena jenenge ibadah niku sing diperintah, ora oleh kowe tandangai berarti dudu ibadah, niku berkudul ngene. Niku dadi kawulane salat, dudu kawulane Gusti Allah. Kok salat iku ora oleh. Ya. Pancene gak diperintahno ibadah niku, lek gak diperintahno dilakoni niku haram. Anal ibadah idza lam tutlab yaqtadhi adama sihah wa yaqtadhi al hurmah. Karena hal asline ibadah niku haram. Jadi ibadah niku asale haram. Makanya kita melakukan ibadah lek gak diperintah hukumnya haram. Nah, karena masuk dalam man ahdasa fi amrina ma laisa minna fahuwa raddun. Tapi cuma apa itu, ini ana perintah utawa ora niku biasa sik terjadi geger ana hadis ora niku sing anune ya. Niku. Amma idza tahaqqa fautaha fa in kana fardun primat atahiyat. Tapi nggih ngoten, kesunatan tahiyat iku mang lek kira-kira kita sik menemukan salat Jumat, lah lek wis komat kae. Adi tekone wis komat kae, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kalau sampai mengkhawatirkan ketinggalan Jumat hukumnya haram. Krono sibuk dengan kesunatan ningurbano wajib. Nah, saniki nggih kuwatan nah, demi kesunatan ngurbano kewajiban. Lah wis bene ngoten. Niku ya ya kudu enek ngoten mawon. Laulal khamqala qarabat dunya. Nah, pun. Nah, sakniki lek dipikir maneh sampean dadi manten nekakno gambar-gambar ngoten niku lho sampai 5 juta ngene. Ger ya iki ngoten klip-klip ngoten iki kan dilunggono. Lah niku lek mboten kamko kan ya wegah to. Mbayar-bayar apa lek engko nyawang kaya ngono wareg kan ya ora to. Jadi manfaatnya apa jajal? Ger wah ngoten to. Kadang orang ya gak nyawang blas. Luwarang niku. Lek masange sawe ger sedilo tok. Nah, tapi lek rene ngono ku ya ora rame ngoten to nek. Ah. Wis. Kalau ternyata kita mboten sakit karena tidak bisa wudu, durung sampai wudu, tapi jangan dijadikan sebagai tujuan. Niki alternatif. Kalau ndak bisa, فإن لم تكن على طهارة أو لم ترد Pak فعلها, panjenengan gak ngarepno yo كفتك الباقيات الصالحات, cukup dengan maca baqiyatus sholihat ping 3. فالباقيات الصالحات خير وأبقى. Apa baqiyatus sholihat? وقيل ping 4, وقيل ping 3. Bagi orang yang hadas sepisan tok, bagi wong sing duweni wudu. Kalau di situ فإن لم تكن صليت في بيتك ركعتي الفجر wis. Kemudian kalau tidak bisa melakukan sholat tahiyatul masjid karena ada uzur, bacalah baqiyatus sholihat ini ku subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim ping 3, وقيل ping 4. Nah, tapi niki terus panjenengan gawe wis tak maca niku tok ora, niki kanggo lek awake ora iso ngoten ta. Nah, niki pancene kadang-kadang kita golek sing penak tok, kados dene sujud tilawah. Menurut mazhab Imam Syafi'i, sujud tilawah niku mboten wajib. Lek ora iso sujud tilawah iku sunat muakkad. Lek ora iso sujud tilawah, gantiin karo subhanallah. Tapi kenyataannya, realitanya ora pati telaten gitu. Ora tau gelem sujud tilawah, sehingga ketika فاسجد واقترب, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, eman-eman jane niku. Lek menurut Abu Hanifah, sujud tilawah niku hukume wajib. Karena ora gelem sujud niku sombong, sombong niku haram. إنما ذكرت apa napa niku jenenge وإذا تليت آياته زادتهم إيمانا وإذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادت إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Teng niku diaturaken wong mukmin niku إنما يؤمن بآياتنا إذا ذكروا إذا إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا. Lek diwacakno zikir, lek zikir nang Gusti Allah niku langsung jungkel sujud. وهم لا يستكبرون, ora sombong. Berarti lek ora gelem sujud niku sombong. Lek sombong niku haram. Ah, lha nih, mulane akhir cara Abu Hanifah wong sujud tilawah niku hukume wajib. Nah, di pan sujud waktu langsung sujud. Cuman enaknya dalam Abu Hanifah, walaupun wajib tidak harus punya hadas, tidak punya harus suci, walaupun nggak suci kena. Nah, kula niku nate kisinan wonten Masjidil Haram dan Mekah niku salat, pas maca surat Sajadah. Amarna ana rombongan wong Turki itu, makanya Mas Hanafi, rombongan kekuatan moro langsung sujud kabeh. Lah, kula ya melok sujud isin. Masa sing maca ora sujud? Akhirnya masya Allah. Mergane cara Abu Hanifah sujud itu wajib, langsung sujud. Nah, kita kan orang wajib, akhirnya tenang-tenang aja. Paling subhanallah ya rasa-rasa. Lha niku. Ha, فإن لم تكن صليت في بيتك, lek di omah durung salat fajar ya salat to nang masjid. Pun saking niki, lek wonten sing ditangletaken monggo. Dan walaupun boten urusane kali tata kramane masuk masjid. Wonten boten? Lho? Boten enten. Oh, nek boten enten nggih pun. Ah, mboten kedah di dalam materi yang dalam sampaikan. Ah, lek wonten sing hal-hal yang perlu ditanyakan sing urusan kali ibadah. Aja sing urusan karo regane beras. Ora paham kula. Nah, sing kali ibadah jenengan tangletaken. Lek saniki ora enek sing tanglekno, nggih pun ora apa-apa ngoten ya. Ning ora enek kok. Ah, nggih pun muncul mboten enten. Nggih pun.